kok gak nggawa ngene iki lak ra iso kaya Minto Darsono no gitu. Tapi suwantene jelek mboten napa-napa. Wah, mboten napa-napa. Pun to, bebas jenengan yen nuwun sewu. Swara elok ra sing ngelok ning sing nanggap jenengan iki pun to bebas. Ora perkara nanggap lan ora. Iki kabeh iki hubungane karo talingan. Wis to, klek enek sing ngrungokne ora penak berarti kupinge bosok ngono sing ngene wae to. Pak, basa sira. Cobi akote sak Akote Mas. Kira Mas. Akot tok. Akot tok, nggih. Cowok apa cewek nduk biasane nduk? Grambiangane Mas, grambiang. Gus. Magadi. Batas nang kok. Kowe meneng ora ganggu konsentrasine. Aku kelingan religi. Wong urung nembang kok magadir. Monggo Gus. Repnya. Pindo samudra pasang. Sekedap Pak. Kurang dhuwur Mas, kurang dhuwur Mas. Nadane keduren kuwi. Rada ndek Mas. Rada ndek. Pas Mimo, pas. Oh, sakmono, pas sakmono pas. Pindo samudra. Coba. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku Kumpreng kamu sayang. Tepuk tangan. Kan pas iki, kurang sing maune, sing mau. Sing mau ya. Kurang dhuwur. ndek. Kurang dhuwur, kurang ndek lho. Kurang ndek. Terus ndek saya ngomong. Tapi Gus. Soalnya campur dredeg. Wah. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku ring sliramu sayang. Asik. Saya setuju. Pas. Alah pademu ki arep ngisin-ngisini to kowe. Kok saya pales ngono to kowe. Kok sae ngene. Mbok ngomong apa eneke kok dadak nutup-nutupi. Ngomong elek. Oh sae. Lho sae. Sing nanggap iki apik lho. Saya setuju Mas. Gayamu aja. Ora kok sajake ora iso harmonis contohnya sik. Tuh, aduh nun sewu nggih Mas Tuntas nggih. Paling setidaknya ngeten lho, jenengan kan nimbali niken iki paribasan kaya anak dhewe. Manfaatkan lah. Dadi dudone rasa tresno antarané bapak utawa mas karo adik, bapak karo anak. Itu ya, nun sewu ya. Kan ngeten lho Mas. Ngeten lho. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan wis Niki lho Mas. Eman nanggap orang ini ki eman Mas. Cedan. Ora sambok konoke ya itu sentuhan hatinya masing-masing kok iso. Enggak, cekel. Kok tak tau Weh, dasmu. Iki lho. Sopo kowe? Nah, lho. Sekali pogel lho Mas. Pangapunten Mas, pangapunten. Mas iki takon nyekel lha kuwi. Contoh nih. Eman-eman Wong ngeten. Ora duwe unggah-ungguh tata krama Sudasita Sumpatratuna. Waton nyosor wae. Kuwi bayar. Ngono ki contone ora kok. Mosok bayar ra nyekel tangane mosok iman-iman. Ngisi-ngisini ngoten iki nyekel tangane. Cangkeman ae. Wong kok leh kenyih. Loh, sing nesu kok kowe ketoke gremone kowe. Ora kok iso. Tapi Gus, penjan mawon. Tapi Mas, cekel tangane itu Mas. Cecak Mas Tuntas. Lah, ini. Pindo Samudra pasang. Sekedap. Pindo samudra. Isa ora? krek mbok seneni neh. Tak jotos lho mriko. Wis masyaallah. Lanjut. Ngawon guyon bos guyon. Ngeten Mas Tuntas. Apa? Kibat. Mas guyon Stop, Mas. stop. Guyon Mas. Mas Tuntas. Tak minum Timbang bentar. panjenengan Menawa menek bar
minum terus suaranya malu. Oh nggih. nggih. Ngeten, Mas. Aduh, ngunjuk Udah, sama ngunjuk. Sik. Aduh, golek rambute. Suarane malih. Gara-gara ming getaki kluthuk lho. Lah iya. Pedes ae. Ngapunten lho guyon lho Mas Tuntas. Lah kono. Sik Mas. Nah, pancen yo mau urung ngunjuk tadi sik biasa kok. Monggo Mas. Pindo. Pindo samudra kita yang kurang. pasangkan pas. tanpa wangenan tresnaku ing sliramu sayang. Asik, lanjut. Siap. Cahyaning bulan kang sumunar abyaning tawang dadi sliramu kang dadi lamunan. Jenenge yo iso tiba. Apa-apa kok mbok junjung mbok paido ki lho. Berkat tak wek ya. Ngunjuk mleh ben cocok. Wah, engko sewengi mbok wehi Nggih, ngombe. kula jamin mengki swara penak plus anyang-anyangan. Terus Maka ya kanca-kanca. sikat ana penyanipun Gus Tuntas kalian Mbak Niken Salindri. Cahyaning bulan kang sumunar abyaning tawang dadi sliramu kang dadi lamunan. Yakti sliramu kang dadi Tepuk tangan kagem Mas Tuntas, pur kadang. Dan ning gara-gara sak banyu putih sok Lah Mas. iya ta ya. Wah, jan elok Gus banyune. Bandung nggih Sampun. Gus. Oh nggih, matur sembah nuwun pripun, Pak? Oh nggih, tirase mengke sawerane ditransfer aja. Mas Tuntas tuh. Matur sembah nuwun sewu nuwun, pangapunten, Pak. Pak. Wes, bahaya iki. Sudah, Ah, iya. saya duduk apa Yo wis kene berdiri? wae. Ya, kono. Awake dhewe iki pancen karo Mas Tuntas ki Nggih. di piye ya? Diutus ana penggalihe masyarakat Solo ki ben iso seneng kepiye. Iya. Ngono. Dan iki Iki ya ditresnani karo Mas Tuntas, kok Nggih. nyatane tenan awakmu yang Iya, ditunjuk Mas. terus. kula Nah, niku ngeten iki kula niku guyon niku karena kedekatan saya dengan beliaunya. alhamdulillah. Jadi Mas Tuntas menika pun kula anggap kados Mas kula piyambak. Amin. Jadi hubungan Amin. nggih, dadi hubungan saya itu ya biasa guyon ngeten iki kali Mas Tuntas. Ah nek nganggep Mas iki kudune tekamu saka Blitar rene iki ya ninggali apa ngono. Ninggali Iya. apa wong kene iki golek apa-apa kok ninggali gocok. Maksudnya ki ya melu ngrasake kepiye Mas Tuntas. Nah iya Mas Tuntas beliaunya tuh bijaksana. Nah ngono Ya kok kan ya, iso. seneng ya iki Mas ya. Alhamdulillah Ya senang. alhamdulillah. Ndongake apa, Nduk? Kagem Pak Tuntas. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Sing penting kan dongane ora rena-rena penting sehat. Amin. Amin. Awet leh momong anak putune. Ya kuwi kudu ngono. Tambah rezekine, Amin. tambah sukses, tambah segalanya. Ngene iki lah. Muga-muga ngadakne ngene iki ki setahun pisan. Aja kok setahun pisan. Wong diwenehi rejeki kuwi lak setiap saat apa sing manut dadi remote Gusti Allah. Ah. Sesuk nek wis diwenehi rejeki sapa ngerti iki ra entuk dibongkar sesuk kon wayangan neh. Loh, iya to Mas? Iya. Wong ki karek gumantung remote kok kono kok. Apa ngerti dadi barokahnya Mas Tuntas, arta sing diparingke panjenengan itu mengalir di yoga, sinden, tukang son, lampu dan properti sedayanipun. Sik barokah meneh mengalir ning aku ning sampeyan ning Dik Niken. Barokah meneh kok omah nggih nyangoni anake njajake kancane barokah meneh ngono lho. Dadi Apik, barokahe rantek. Dongamu apik sana apik. Ngono. Lah awakmu ndongake apa? Sementara kula mboten saged ndongakne mergo kula ndongakne keluarga dhewe ra mandi dadi ya wis. Doa itu tidak harus dengan keluarga dewe. Loh. Ya sapa ngerti nggon wong liya ki mapan kok iso. Ya kadang-kadang itu kan internal itu penting masalah eksternalnya itu kan kadang-kadang penting internal dulu. Oke, siap. Kan iya kan Bang. Nek sampean kasih satu bingkisan untuk Mas Tuntas apa Nduk? Coba. Iya, sama dan Sing sebesar ini memang Mas Jatmiko itu memberi leluasa Ya. panggung Ya, limbaan. tak weni kamardikan. Nah, ini ngono. Mula digawake musik
Kusuma Wardani iki kudu di Iya toh. Apa payu? Grup apa payu? Yo coba. Iya. Apa Dek? Coba. Apa sembarang. Loh, jangan saiki lah sing lagi ngetren ya. Heeh. Aku iki Tukang tukang tambal ban. Kok ngono ta? Ya, Aku iki tukang tambal ban. gawean. Uripe sadalan-dalan. Terus. Golek pangan, duit sing halal. Asik. Ya, asik. Weton Iki lah, iki lah. cukup kanggo sandang lan pan. Ya. Berarti iso ya lagu iki ya. Iso. Sing digawe asmane Pak Tuntas. Yo. Ngono. Pak Tuntas kathah rezekine. Ayo, apa? Tibone aski yo Oh as. asa. Ya tak kira lek tuntas terus mari ngono ngisore sembarang terus dilanjut niki. Kok aku engko bar iki aku. Dwi linggo salin nukara ya toh, tibone as yo Ya, as. Ya ta? Maneh. Kowe ketoke ayu nem kok yo katarak to kupingmu ki. As ki yo as, yo coba. Iya. Piye nadane mau piye coba? Aku iki tukang tambal Iya. ban. Bengi iki sing digawe Mas Tuntas. Yen Pak bisa. Tuntas piantune bergas. Insya Allah gaweane ikhlas. Ya. Karyawane kabeh besok waras. Iya. Bisa lho, padha asih isa ya. Bisa. Acarane iya tasakuran. Rezekine sak dalan-dalan. Kabeh wae berkamring pangeran. Ayo. Kok ayo ki sampean ki lho. Aku piye iki? Nenonane. Nenane iki piye iki? Nenonano. Nunu enono. Elek Mas elek iki. Nanggap wayang aja sing dadi hiburan. Neneh. Sing dadi dalang asmane Mas Jatmiko. Pajat Miko kondang kaloka. Piyayine Kakak Pidaksa. Insya Allah tanggapane rono-rono. Ya, iso lho ki nadamu ya iso ngono lho. Wis ngawur aja sing Mas Jatmiko nggawa sinden cacahe 7. apa jadi mangan dhewe ngapa dijeri. Yo bene to kabeh iki. Wes ki dilanjutne ya. Ya, Mama. Mas Sinden. Jatmiko Heeh. ngasto sindene 7. Sinden pitu kok ayu-ayu. Pinggir dhewe awake kuru. Yen tak delok pancen sithik pangananmu. Iya. Nyeluk sinden ikan salindri. Niken Salindri cantik sekali. Wonge ayu tur merak ati. Bareng pedhok saiki saya gedhi. Kok ngece to, gak seneng aku iki. Teges iki gedhi itu kedewasaan. Aja klitik lak nami kula. Dagelan asli dik saka Ponorogo. Dalu niki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Amin. Ya aku piye iki? Jenengmu aja kluthuk wae. Wae. Aku piye iki? Jenengmu aja kluthuk wae. Sampeyan mangan iwak nduk, aku mangan tempe. Tanggamu mangan endok. Aku mangan ndokku dhewe. Wis lali no. Pas ini ora ngono. Kesusu wae iki. Modele banyaran kudu mbok derne. Lali. Coba aja guyon nyambut gawe guyon. Sing bayar ya guyon iki. Lali banyak lali ding. Kudile jenengmu jok kluthuk wae. Kowe nuntun Honda, aku nuntun tepe, kudu lak ngono. Mosok langsung mangandok. Ya bendang bat. Lali. Tembange cene sak pira, Bos? Bos, coba. Kudu lak yo. Kene, Dok. Kowe nuntun Honda. Langsung mangandok. Ngomong ae. Cempremeng.
Ramaido Lah, sapa wong sing ora kangen. Lintang Asmara. Pamundutane Lintang Asmara. Iki tak gandrung gawe iki kowe iso apa ora jajal? Iki nggo gandrung, Truk. Ini adalah hubungan secara apa ya? Hati kan. Niki apa lho ya? Lagune kan lagu. Lintang Asmara, Lintang Asmara. Oh alah kowe iki mau mbok omong ngono, kadung tak jikokke ngono. Sapira Mas? Mas keyboard. Nggih. Kagem gamelan apa mboten Mas Jat? Loh, Napa niki? loh, niki wayangan. Mosok kiri slametan. Loh, Lintang Asmara. Sapira to Mas? Coba. Kurang dhuwur sithik mau lho, padha mau lho kotmu. Nah, kurang tinggi sedikit, satu oktaf. Coba. Wong ayu. Sakmono ya, Dik. Kurang tinggi enggak? Kurang tinggi. Kurang tinggi sedikit, satu oktaf lagi coba. Ngene nduru per. Sakmono. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susastra ning batenku. Wong bagus santap marasa timbul tresnaku tulus rening kalbu. Jak, Bro. Gini. Senat. Ojo nyanyi. Aku piye? Iki pemeran ki didum, aku sing nyanyi sampean properti. Iki pesan ya. Properti. Dadi apa? Iki lak ning restoran timbang jiko kono kaduan iki lho. Dadi apa? Kursi, kursi nyanyine ning taman. Yo, pakai kursi. Lho. Tak tuntut dasmu. Kursi. Bagaimana nek kursi sing rada apik jenengan? Kursi ki ngene lho kok mlumah ki ya ngopo? Kursi pantai. Oh, ya kowe kursi pantai jajal. Monggo. Ya. Pakune mbok tutuk. Gojane. Coba kamu gini, rasanya kemik tau modelmu kok bagus ngapa toh? Oh alah. Mike salehke. Oh no. Dek ini kan agak ke sini, Dek. Agak ke sini, coba. Ayo, papake sing kepenak. Nah. Coba Dek ini kan lenggah di sini coba. Oh iya. Wah, enak mboten Dek ini kan. Enak sekali, empuk. Ini tak belikan untuk sampean limited edition. Oh iya. Kurang tinggi enggak? Kayaknya aku kurang agak ke belakang deh. Kurang tinggi. Kamu agak ke Tapi sana. ini sudah enak kok buat gini-gini ya. Enak ya? Coba ini agak digeser sana tapi aku duduk gini, bisa nggak? Gini, nggak bisa. Oh nggak bisa. Ini karena ini limited edition, ini harus pakai alat. Oh Ini ada remote-nya. gimana? Kalau pengen tinggi atau maju, Iya. ini tinggal klik. Ya. Nanti tinggi sendiri. Oh gitu. Nek mbok ngene kita ora dhuwur. Nyapa? Saya dawa kita. Lu gua kene lho kok dadak. Ori ya. Ora kono. Anu bokongmu anget. Lah Kita ngapa? kita bareng ngendok kowe. Apa teman sinden ngendok iki apa? Kayak pitik ya anget. Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal seno. Senadyan nyawa ancat sakaraka wis tresna rapi Mas Litik, Kenapa, kamu Dek? nggak duduk di sini ya? Hah? Kamu duduk di sini. Iya ndak apa-apa, Dik. Kalau kamu mau ngajak duduk, siap. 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 Ndokmu pas cengel ya. Kaya mah glunder. Ngono mbok omongi. Halo nyapa mak. Ngono mbok omongi koclok kowe kok iso.
Mas coba. Spesial Lintang Asmara. Demikian, yuk coba. Yuk. Yen wis siswa ora bisa Ya, luar biasa. Yen wis tresno. Karek terakhir saya tok. Yen wis tresno. Ora bisa dipisah. Ngono ta. Pakai nada ini. Cekak ini ya. Yen wis tresno. Ora, Ayo, ora, erokno to. ora. Ora. Kosep. Oh. Coba. Oh. Tanah kok bodoh. Oh. Anu lip sync ya. Iya. Lip sync. Lip sync. Oh, aku toh. Ya. Dubbing ngono toh. Ayo lah. Oh iya. Yen wis Ayo. Yoga tok iki yoga tok. Ayo. Gak bareng. Ayo. Sopan. Nah. Yen wis tresno. Yo, aja dibuak. Ayo, kono nggon sinden. Ayo. Kaya pas ya buwe kowe. Ora Ora bisa di golek mulai berhenti landing. bisa no Dan alhamdulillah yo ngono. Arek terakhir. song ora aku tahu melu audisi biyen Audisi ning ndi? audisi bintang tempura aku biyen tahu Bintang Pantura. saya ning kono dodol tempura aku biyen Ah, terima kasih. Dik, Dek, ini kan lenggah sih. Jam. jangan sampai kecewa ya, Dik. Karena masmu ya seperti itu. ya sana ngene lanjut Mangsane. Mas Klidik, Dawuh. iki enak siar nyumbang lagu. Sinten, Mas? Pak Kapolsek karo Pak Dan Ramil. waduh Siap. lo tak minggir Pak Kapolsek sama Pak Dan Ramil. Nggih, Oke, kepareng minggah monggo Pak Gatot kalian Pak Dan Ramil monggo minggah panggung. Kula nyuwun gunganipun. Ayo, monggo Pak Kapolsek. Yo, telung tak ndak yo, Cak. Monggo. Yuk, monggo Pak Kapolsek kalian Pak. kan